pinara engkang sam keco kalamersani niki pasukatan kula sanitayop rama budaya ara engkang mohayu kasanian tayop kegemaran kula sampun sumebyar kutha nganti Nuwun sewu dumateng Bapak saha Ibu undangan ingkang kawula hormati ing wekdal menika ingkang ngayahi pramugari Cak Sukri kalian Cak Suyit kali Cak Sopyan. Ugi sekaligus ing wekdal menika minangka sesulih ingkang mengkuwigati ngaturaken matur sembah nuwun atas rawuhipun sedaya para undangan ingkang wonten ngandhapipun tratap agung kanthi rahayu wilujeng ingkang dipun suwun doa lan restunipun. Pramila pagelaran tayub ing wekdal menika badhe dipun milai waranggana wonten panggung pagelaran dipun iringi gedhog wetan ingkang ngaturaken Cak Suyitna. Sumangga. Sinten niki? Ngapunten ingkang kathah dumateng Trisno Budaya Jawi. Niku wau kula kelingan sekilas. Nang ruwahe dulurku Lesus, tibake ponakane dadi manten. Ndak apa-apa dulurku. Monggo, Pak. Oh, dumateng Saiful Bed Bapa Mendang Yogi, kula aturi jengkar ing Malenggan, kula aturi tumuju wonten sasana gelar. Monggo Bapak Yogi. Celun kabeh mari tuku kaset. Monggo dumateng para biyada sinoman, kula aturi minggah dhateng sasana gelar. Mboten usah dhuwit, tiyange mboten usah munggah, dhuwite tok mon. Monggo guyupi hajate Bapak Yogi. Ya Pak, Yogi. Amoga mriki angsal sampur panghormatan monggo mriki jejeketan sesarengan kali orang gunung ya Pak Yogi.
wonten pundi dumateng Bapak To. Kula aturi minggah dhateng sasana gelar nyarengi Pak Yogi. Monggo Bapak To selaku penanggung ludruk. Pak, akeh pelandangi teluan. Pak ngapunten. Pak Ndang loro. aduh. Ini kan barang iki. Pak, Pak Yogi kan minggah, Pak. Pak Yogi. Kene cek aman. Gelegis. Oh, gelegis. Ayo nopo gede, Pak? Ah, Bu Yogi. Grigis berarti. Grigis versi campur sari. Dadi jogetane mek uget-uget kene tok. Nah. Ayo wis, Grigis. Nah. Ayo Pak Sugi, anu Pak Yogi. Ayo. Antara kluduke aku wariko nani aku wasang eman tuti kari seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan kakal ngelia manis gorang manis tambiai kula wis ya wis dongari kami kira sing kuno kari manis gorang manis tambiai kula wes ya wes kang dipikir apa kerasa eman tuti eman kari seru riko tangisan aduh ojo di kelangan kadung tangseng bakal ngelia Matur sumanut dumateng sambutanipun Bapak Medang Yogi ingkang kersa damel kening kalih. Salajengipun kula aturaken dumateng kadang-kadange Pak To, kadang-kadange Pak Medang Yogi kula aturi minggah dhateng sasana gelar. Monggo pundi? Dere-dere. Wonten nggih, Pak To wonten Pak To. Oh, nggih nggih. Menawi wonten salajengipun wonten tamu. Salajengipun gendinge eling-eling Gunung Sariya. Cak sepurane sing akeh ya. Aku ndak ngerti ana panjake karya budaya.
Ambek aku ngantuk nanti jam 3 nunggu wayang. Eling-eling Gunung Sari. Ato syukur seke rayu sesami bakti sugep marang yang maha suci kinapolo kekayuan iki lantarono caketo keawan endro kula nyuwun marang ring mau kuwasa warga kula kinepena rupita ngeling ana wong urip ambung sedaya eling-eling eling marang mring Gusti ato syukur seke rayu sesami bakti sugep marang yang maha suci kinapolo kekayuan iki lantarono jagat kelawan